Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Datullah Ar-Rahman Rahim. Datullah Ar-Rahman Rahim. Makrifat tanpa syariat niku sesat. Syariat tanpa makrifat sagetih dongeng. Pinter oleh maca, pinter oleh dalil daih kepentinganipun pribadinya. Wontenipun salah setunggalih tiang jamaah niki tanglet nopo kholwat niku Mas ngoten. Lek aliran pondok kholwat sanjanganipun, tapi niku umum mawon. Kholwah menika inggih pun menika ingkang nglampahi termasuk nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk bertemu Datullah Ar-Rahman Rahim. Nggih termasuk kepanggih malaikat Jibril menika. Lah niku kanggoipun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kholwah nika nggih seumur hidupipun kula kalih panjenengan berusahalah untuk menjalankan kholwah niku wau. Inti kholwah meniku wau ninggalaken donya, ninggalaken anak bojo mung 3 hari mawon. Ten lebete kholwah menika nggih sampean nglaksanakaken salat secara syariat, wiritan secara syariat, nggih istighfar, nggih selawat, nggih bertasbih, nggih syahadat menika. Perbanyaklah panjenengan di dalam kholwah niku wau untuk salat, maka Allah ingkang semerap mangkih panjenengan saged dipertemuaken kalian Datullah Ar-Rahman mereka, saged dipertemuaken datang malaikat Jibril, saged dipertemuaken dengan perwujudanipun keimananipun panjenengan sendiri, termasuk nggih fisike panjenengan menika wujude. Lah niku kathahipun arti kholwah menika nggih tata carae kados ngoten. Pengalaman-pengalaman keimanan di dalam panjenengan kholwah menika mangkih panjenengan kiyambak ingkang semerap. Nah niku monggo panjenengan ngalami di dalam kholwah niku wau panjenengan pados tiyang ingkang ngalami, monggo saged njawab napa ingkang panjenengan lampahi di dalam kholwah niku wau, termasuk sing boten tertangkap oleh akal. Monggo panjenengan saged pados guru ingkang sing ngalami tata carae panjenengan, mintalah guru yang sebenarnya guru kepada Datullah. Nah niku monggo panjenengan lek wingi-wingi menika sing kita anggap nggih niku ternyata mboten ngalami. Ternyata oleh maca nggih kitab-kitab menika. Lah niku monggo kula pribadi mboten, tapi penting kitab niku. Kula anggap niku sia-sia. Karena di dalam kubur nanti yang dipertanyakan oleh Allah adalah kitabmu apa Al-Qur'an. Dados mboten kitab-kitab niku gawenane sapa, gawenane Habib sapa, gawenane apa maneh Habib Alais. Nggih, kitabmu apa Al-Qur'an. Nabimu sapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah meniku ingkang utama. Sanes niku nggih napa terus tiang-tiang nika. Niku panjenengan mintalah kepada Allah, ya Allah, berikanlah saya guru yang benar-benar guru kehendakmu. Maka panjenengan mangke diparingi semerap melalui kholwah niku. Monggo panjenengan terusaken dados guru nggih putra-putri pun panjenengan.
Mongko menika kula kalih panjenengan wingi-wingi keliru berguru kepada sing jarine niki ternyata mereka sekutu-sekutu gen jahiliyah, perubah kehendak Allah, perubah sejarah bangsa Indonesia. Mongko niku jaga semuanya, keaslian keimanan di dalam diri serahkan pada Allah. Niku sejarah negara panjenengan ini termasuk Indonesia, jaga keasliannya, termasuk warga kota Pasuruan. Waliyuwah nggih pejuang menika Kyai Abdul Hamid Abdullah Pasuruan. Beliau kepala pemimpin waliyuwah kota Pasuruan, jaga sejarahnya. Nah niku nggih, mongko kholwa menika panjenengan lampailah di dalam rumah panjenengan untuk tiga hari saja. Panjenengan pun medal dugi kamaripun panjenengan, pun berkomunikasi kalian keluargaipun panjenengan pamit mawon, panjenengan sanjang teng keluargai kajeng nglampahaken kholwa menika krana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih nglampahi kholwa nika. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.